saucap saketape wong ngomong iki dirungokna direkam lah ngokon bakal tindak tanduk konce sesuai omongan apa ora sono sutur weh ringokna ya apa itu menyung tamu ora mendem ya ngor sadar umpama aku raweti dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala wong mendem kuwi dosa apa maning wong sing ora mendem